Kang Mas kowe. Nimas musti kata sayang lalilo aku kutu kelang Nimas musti kaneng ati treng aku siji Tresno iki. Wah, Mas. Sampeyan gak kuat sakmono, Mas. Keduren ya? Rada keduren sithik. Anu rada diduren ya, Mas. Ya kok ya ora kuat no saya ora kuat no. Oh iya, rada anu ndek, rada ndek. Ya. Ya, Mas Adi dan juga Adik Ika. Nggih. Ayo Mas Joro, diaturke lagune ayang-ayang. Yo, kaya apa? Ayo ya.